Kulon Driviani saking kata pulo niki. Yeah. Wonten pangkutan gending menika rondo kepling saking Mas Munib gedung sumur berbut nyuwun kutha Blitar. Ingkang nyuwunten anak kula Driviani menika alumni Unesa. Mulyana Unesa saiki dadi guru ngeraih gelar sarjana pendidikan ngajar wonten SMA 1 Bangsal Mojowerto bengi tanggapan isuk ngajar. Lelah anak kula Driviani kabaran jumeneng dipun sporti gonjo-gonjo pengawit langgeng budaya. Guru yang seksi, Driviani cukup tinggi. Kemarin tanggapi tanggapan kan Drivi. Kulo izin Pak. Izin kemana? Gantian. Iku nopo ngale anak-anak dulu. Anak-anak dulu acara di mana itu? Di Taman Mini. Taman Mini, Indonesia Indah, Jakarta. Sangunnya kira itu Jakarta. Ora apa? Eh? Telas. Kok gedung kok apa sangu sampean ta iku? Kan jedeng. Eh? Kan jedeng. Kok iso sangune kan jedeng? Berbuat apa di kamar mandi? Lah, gampang kebelet niku ae. Oh, dituku nang panganan dibuang nang ngene jedeng. Nah, niku maksude. Iya. Nggih, kudu berita berita nggih. Nggih. Sanggup apa ora kan? Sanggup mawon. Sanggup Suri Balu, Mas Munib, Kedung Sumur Rembung, Kutha Blitar, Dukungan Terangkan, Bu Guru Driviani. Batas. Thank you.
ya. Telat gak mang-mang. Ngajak cacak kuno. Gak keping joget ya. Mengjerit dulu sampe dulu omong. Ye. Madrun, guru-guru Triviani, ngantarakan Kuta Blitar, Pak Budan Saking. Dulur kula Mas Muni Kedung Sumur Kentuk. Mereka wonten pamrutan lali janji ini saking Bapak Kamat Julitan Mojo Resok. Mari sebelah kanan blender, sebelah kiri blender sebelah kanan. Anak kula Nengki Yasmara, mahasiswa UNESA. Jurusan pendidikan bahasa daerah saking Kota Ponorogo. Sore mang buyar kuliah jadi tenaga langsung meluncur ke lokasi. Ditoto awake, ditoto tenagane. Lalu ya wis tak buka langsung. Lha anak kula Nengki Katran Jumeneng ngaturaken lali janji ini dipun sepoki kanca prawit langgeng budaya. Moga-moga becek gak nuntun ngono lho. Ah sugeng njing thank you. Nggih. Saking Ponorogo nggih. Oh, saking Surabaya. Gak maksud to aku kok malah Ponorogo. Nggih, kula saking Ponorogo. Ponorogo ning kula Kecamatan Balong. Balong nggih. Balong Cangkring. Balong. Ning kene ya ono Balong Cangkring kok jeneng. Ah, niki. Dipun bawa niriin lali sakjane. Mahasiswa UNESA suara hebat beberapa kali juara kembang mojopat tingkat nasional. Dengah bawa kojo-kojo panjang cek nyantai besok perokokan. Rek rokok. Jim, kau rokok tak gak? Kau rokok yang musim rokokan? Kata ini. Kau di pon ini si gender yo mahasiswa UNESA Dimas. Si gender yo dosen UNESA Pak Dagang. Eh, sebagai UNESA toh begini. Luar biasa mak. Dilukasi zaman hadi gitu ya. Karena apa duduk karena UNESA ya. Karena kasih sekali mak taman budaya dibilang aja duit abad. AWDW oleh jatah taman budaya tanggal 10 Desember nak. Ya. Meni tanggal 6 November Pebudenku dulurku tuwo kiwah dono sing wayangan boring taman budaya peringatan hari wayang dunia. Ya. Baiklah, thank you, lanjut. Enak suaranya. Ya. Larang
kanggone wong liya, larane kangguku ya 150 cukup. Sewengi 150, melok wong liya 300 nundul. Mulak ngaku seneng aja arek ne sayo ngene iki bayar kan arep-arep. Enteng nang awakmu. Ade kadung melok, tak anca bijine awas kali lembu kan. Anca apa lagi? Thank you.
terima kasih anak kulone Kitia Simara Sakidrata Balong Ponorogo.